spesial khusus kanggo sing mie ayam salin. Wong Paseka. Bos baso salin. Wong Paseka terus. Wong Paseka. Wong Paseka. Kula anak-anake status demenan najan ana sing duwe durung resmi kawinan. Wong Pasekan asik. Wong Pasekan. Baso salin. Wong Pasekan terus. Siapa kan ya? Aye. Oh ya Oma Bara, Oma Bara. Aya motor sebelah ora lengkap surate. Wong anak STNK lengkap BP KBM. Aye Bara. Hah? Aja kelalen Wong karo sing Pasekan duwe baso terus. salin tau. Wong Pasekan. Sing duwe baso Wong salin. Pasekan. Mie Wong ayam Pasekan. salin. Wong Pasekan. Wong Pasekan. Wong Pasekan. Asik. Wong Pasekan. Wong Pasekan mani. Wong Pasekan terus. Wong Pasekan. Wong Pasekan. Wong Pasekan. Demi hubungan dijaga